jagat wasisane Bathara wayah Bathara jagat Pati wali sapa kebon Pati Jaya Kunjara sawise santata nggonku ngadheng ngarsaning ingsun padha raja sak praptanira pekenira Patih Jaya Kunjara manira piji ana ing ajenganing manira Patih kawula non inggih diweji sesembahan kula sinuwun Prabu Pataka Bawarsari tansah winanting kabagyan sowan kula tepi saking Sambira namung kepareng kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk diweji Patih Jaya Pakunjara iya kepiye kabare nggonira ingsun percaya mranata tata ragiting negara ing Parang Kencana Purwamadya lan wusanane aja nganti kasempit matura marang panjenengane manira Patih menawi paduka dangu bab tata ragiting praja sadaya boten badhe ngujiwani para kawula sami sayek saka kapti akara luhuring nusa bangsa negaring Parang Kencana medhaipun pradi perjurit boten kendhatanganipun sami gegladen ulah kridaning aprang sawanji-wanji praja paduka temping paramuka boten badhe anggepok unca paduka Gusti kula ingkang sinuwun ing ati remuk kasawurna putung sumangga kabandhemna diweji sembahan kula dadakake suka marwata suta penggali ing manira ora liwat prayogana nggonmu ngadhep ana ing manira ya pekenira Patih sampun boten kirang prayogi syukur tantangan para wadyabala Parang Kencana aja nganti ana ing padha saur manuk jeneng ingsun nedya mbabarake wigatining parepatan Datulaya ing ri kelungguhan samengko iki pekenira Patih inggih sedaya para kawula boten wonten ingkang wantun mrengkang saking pernatan paduka sinuwun sedaya badhe mastuti sabda utama paduka Gusti kula Sang Nata Prabu Pataka Bawarsari dadake suka birawa manira manah ingkang kaya mengkono inggih prayogane nggon mulangga Patih sampun boten kirang prayogi Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan ngadhah menapa sinuwun miji dhateng ing rayipun Senopati Jaya Sudarga sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Senopati sampun boten kirang prayogi kula ngabiyantara tansah pinanganing kawidadan ing sambika rasanipun ingkang abdi pun Jaya Sudarga namung kepareng kula ngaturaken sembah semoga ping pabekti kula kunjuk sandhapada paduka sinuwun Prabu Pataka Bawarsari ingsun tampa gawe bombong tias ingsun Patih Jaya anu sapa Senopati Jaya Sudarga ora liwat prayogana nggonmu ngadhep ana ngarsaning manira apa Senopati sampun boten kirang prayogi diweji sembahan kula ya aja kaget kang dadi atinira marmata apa kang dadi wigatine dene jeneng ingsun nganakake perempatan Palbabang perempatan agung dina kelungguhan samengko iki ana ing Datulaya praja ing Parang Kencana aja nganti tumpang sangganira bakal nampa sabdaning manira maradhyage tilingna karnanira kara ana aja nganti duna dungkap panampanira Senopati lan Patih mriki malah kumejut raos ing manah kula diweji Dene paduka ngapuntenaken pasewakan ingkang dene lalabat ingkang sampun kepareng ambabarna ingkang rayi pun Jaya Sudarga miwahi ngabdi kepatihan pun Jaya Kunjara menika Gusti kula ingkang sinuwun mengkono ya sejati kang pranyata ingsun
ingsun ngrawake para pandemen wayang Ringgit Purwa dadi ratu yang tenan kata-katane kudu pas ya ingsun ngrawake para senopati gegedhog samaladuk ana ing negara Parangkencana iki sayektine ana bab ing bakal ingsun biyawarake marang sira sakabehna inggih mula aja nganti duna-dungkap panampanira ingsun keparengake rada cemaket rada caket nggone sowan Senopati Jaya Sudarga lan Patih sapa kok mau jenenge Jaya Jaya Kunjara kalalen kok ya ora apa-apa kene dikepara maju mengko tak babari apa to sejatine jene panjenenganing wang nganake pasewakan jroning Datlaya Praja ing Parangkencana mboten Gusti ingkang rai nedya nganglungaken jangga nilingaken karna nggih nadyan abdi kepatihan nedya nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama paduka Gusti kula Prabu Pataka Bawarsari ing Parangkencana diweji Andra hinggang Dusita Kasiling Samirana mrih sekar nas kandanya aweh raras renaning dia Senopati Jaya Sudarga wonten timbalan sinuwun Patih Jaya Kunjara wonten dawuh sinuwun wis sawetara panjenenganipun ngasta bawat peperintahan negara ing Parangkencana sira bisa mangerteni undhakaning para kawula ingkang padha mapan ing Parangkencana sing maune ora duwe katon saya rekoso mestinipun katon mindak gesangipun sirku karepku muni ngono ning penampamu piye katon sasaya kaos diweji mula aku ora iso mung karo kowe rada maju ndangku salah tampa wis ninggalake rasa rekoso maksudku ngono mekaten uripe padha enak kepenak sandang pangan sarwana uripe sarwa kepenak apa sing ditandur bisa tukul ngrembaka wawane ngrembuyung gegodhongane wekasan para among tani dedagang layar mbok bakul sinambi wara ora ana ingkang padha kuciwa kabeh uripe sarwa mapan lan sarwa kepenak mula ora jeneng mokal nek negara Parangkencana iki diasta dening Prabu sapa Pataka Bawarsari tepuk tangan
ingsun kabeh apa-apane sarwa mundhak becik sarwa mundhak apik nayaka-nayaka sing wani ngenggokke dawuhing wang mesti bakal tak copot kelenggahane nayaka sing gaweane mres uriping para kawula tak lereni tak lebokke paku jaran aku butuh nayaka-nayaka sing suci lahir lan batine ora mung cukup suci dalam debu ning suci lahir lan batine inggih nindakake perintahing ratu kanthi tuwajo merga ngene teh sentosa-sentosaning negara kuwi ana 3 perkara menapa kemawon diuji ratune apik inggih nayakane becik kawulane mesti bakal sumuyut marang pangrahing ratu ing mangka kalih nayakane apik nindakake perintahing ratu ora tau weya marang dawuhing ratu kuwi mujudake suwijining nayaka sing apik lan iso dadi srana kuncaraning para kawula lan tentreming para kawula mangka 3 kawula sing manut pernataning praja kuwi ora kok sarana dipeksa ora ning merga padha tresna marang ratu lan nayakane kuwi mujudake suwijining negara sing sentosa mekaten monggo parang kencana ki negara wis sing sentosa lahir lan batine kawulane ora ana sing padha wani karo panjenengan ingsun ora ana sing merengkang marang pernataning praja ora ana sing tumindak cecengilan ora ana rasa regejegan ora ana rasa memungsuhan kabeh padha sing saya sing rukun inggih manunggal tetunggalan ana ing negara parang kencana mekaten malah kula menika gumun nuwun sewu ngatasipun paduka menika nembe mangreh praja namung sekedhap kemawon teka kawontenanipun praja parang kencana kados mekaten indakanipun menika ingkang kinarya dasar menapa sinuwun ora perlu ngerti iki dasar kang siningit sesuk nek kowe dadi ratu bakal tak paringi presa Jaya Sudarga nek negaramu arep kepengin apik negaramu kepengin becik pemerintahmu kudu kaya ngene iki ngono nek saiki tak jelaske wong kowe durung dadi ratu mengko ndak tumpang soh nggonmu nyekel bahwa pemerintahan negara sing bakal mbok lenggahi mengko ya Jaya ya inggih mekaten sinuwun heeh ananging inggih lek ku dadi ratu ana ing negara parang kencana ki ta rasa-rasake gutang liripun kados pundi coba sik panjang kowe wong pinter tenan Jaya Sudarga kira-kira apa sing kurang menggawe ingsun lenggah dampar keprabon ning parang kencana iki kurange apa menawi derajat pangkat sampun kasugihan iki sampun kliwat bondo donya mboten kirang lajeng menapa malih ingkang kirang diwoji wah kowe ya termasuk goblok ora paham maksudku inggih kula dereng mangertos pate wonten dawuh ngerti ora apa sing kurang nggih nuwun sewu pasuryanipun sinuwun kirang wangun menawi dados nalendra bener apa to sebabe kabeh do guyu mergo ora ana ratu sing pareme kaya ngene iki ning kowe tak kandhani ya Pate sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa tak omongi sing jeneng kanugrahaning Gusti iki ora pilih menungsa apa dumes sing menungsa bagus kuwi entuk kanugrahaning Gusti ora kadang kala sing elek malah entuk kanugrahaning Gusti entuk kemenangane saka Gusti entuk kabejan dadi wong ketrima ning ya ora sithik wong sing bagus rupane arep ngangkah aja kok ratu RT wae ra iso inggih mergo ora ketekan bejane ora ketekan ketrimane ning wong kaya anu sapa jenenge iki Pathokol Bawarsari ngene iki iso dadi ratu kuwi adile sing kuwasa inggih adile Gusti sing kuwasa
Najan rupaku sarwa kuciwa, najan rupaku sarwa kaya ngene, ning aku iso ngrasake dadi ratu. Kuwi merga saka peparinge Hyang Mahanasa. Mula kowe aja meri. Arep gagah kowe, arep gleleng kowe, ning kowe tetep ning sak ngisorku ming patih. Minanggo keset dasmu nge. Nuwun sewu sinuwun panjenengan ketingalipun kagol penggalipun. Aku ki ratu sabar. Ora tau nesu. Kowe ngunekke aku dengan kata-kata, aku ya ngunekke kowe dengan kata-kata. Kuwi jenenge wis trio. Inggih. Mula aja sok nganti nyacat karo Nalendra. Mboten sinuwun. Saking pamawas kula kok kirangipun namung mekaten. Sabab menawi panjenengan nedha lenggah dampar menika kathah para nayaka ing sami kresik-kresik ngraosi panjenengan. Wondene uninipun kok kaya ora wangun dadi ratu. Ora apa-apa, nek ra sing do guyu kuwi terhibur. Inggih. Monggo menghibur masyarakat kuwi entuk pahala. Dadi najan aku ora omong, aku ora ngapa-ngapa, aku lagi metu rai kutha do guyu kuwi termasuk pahala. Mula wis pantes nek aku entuk ketrima dadi ratu. Oh, ngaten. Aja dadi ratu kok diserem-seremke. Aja kok dadi ratu kok di medani-medanke. Medeni-medenke. Maksude men wong liya padha wedi. Ngono lho. Aja diserem-seremke. Iki nek iso digawe sing kepenak, rai digawe sing semanak, rai digawe sing ketoke ora medeni lan sak piturute. Wis ta titenono. Titenono aku ora gawe-gawe iki. Ora pangkat RT, ora pangkat dukuh, ora pangkat lurah, ora pangkat apa wae, ora kapolsek, ora kapolres, ora bupati. Nek raine digawe medeni, kuwi masyarakat malah do wedi. Ora cedhak karo masyarakat. Nek digawe sak kepenake, digawe santai, digawe iso menghibur, iso semanak, aku malah masyarakat ora wedi. Wekasan oke sing do cedhak. Paham ora wae teh? Ngertos niku. Esuk nang rupak-rupak ratu ya? Inggih. Tugal kulamu. Iya mboten. Mboten sih. Sepisan iki tak terima-terimake. Kowe wong loro do ora ngerti to, apa to sebabe aku sing rumangsa kurang? Ha iki do nyawango dampar sisihku iki. Dampar sisih panjenengan. Iki isih kosong melompong. Ngono. Iki isih selo. Monggo sing jeneng ratu kuwi kudu nyanding paramek. Bersanipun kuwi lho sing mau wedok dadi ratu iki lho. Prameswari. Oh, Prameswari. Kok paramek? Prameswari. Prameswari ku durung ana. Monggo ganep-ganepe Nalendra kuwi nek iso jejer berdua karo Prameswari, monggo Prameswarine ayu. Sulistya ing warna. Nuwun sewu. Menapa inggih wonten wanita ingkang ayu ingkang kersa dados Prameswari. Wong pindho lho kowe ngenyek aku iki. Kula menika namung nyuwun priksa secara tidak langsung kowe iki ngunekke aku apa ana grup wedok sing gelem karo aku. Ngono to maksudmu? Mboten sinuwun, mboten. Suwe-suwe kok kurang ajar kowe teh. Tak dukke dadi tumenggung. Mboten sinuwun, mboten. Namung sinten ingkang dipun gayuh dening Sinuwun Prabu. Menapa widodari wangunipun inggih widodari dasaripun Nalendra gagah pideksa jejer kalian widodari ping 3. Kok ping 3 dos pundi? Saiki takono wong sak donya ratu semene kok gagah pideksa iki cara ngendi aku tak takon. Aku nek tengok kaya ember dikurepke. Iki sampun kula mboten badhe cak munjuk atur ndak malah kleru. Lumayan bumi krepe langit. Ora ana wong wedok sing iso nuju prana ning penggalihku. Dewi Sudarga inggih wonten dawuh. Rungokno. 3 dina kepungkur aku ngimpi Dewi Sudarga.
dinten menapa? Telung dina kepungkur Selasa Kliwon. 3 dinten kepungkur menika Kemis. Iki ning dunia pewayangan saudaraku. Aja tak padake dunia nyata. Etok-etok men. Bareng melu pate kok tak tugel kerumusan. Iki. Selasa Kliwon aku ngimpi. Tanpa kanyono-nyono nalika aku nedhem lenggal ning pendopo ngajeng bangsal pengrawit negara Parang Kencana. Inggih. Ana wong wadon sing nekani marang panjenengan ingsun. Wah, ayune ra jamak-jamak. Mlaku saka kadohan iki tak kinting-kinting keduk. Aku ngadeg dheweke terus meneng mandeg. Tak cedhaki panjenengan sinten? Dheweke ngaku wong wadon saka tanah Jawa. Saka negara Ngamarta, wewangi Dewi Wara Drupadi. Dewi Wara Drupadi. Lho, lha kersanipun menapa? Rawuh mriki Wara Drupadi matur karo aku, kula menika madosi Prabu Patokol Bawarsari. Lho, apa jenengan ingsun? Langsung walah sinuwun. Kula menika sampun pinten-pinten taun mapan wonten Garing Amarta menika mboten wonten kabagyan sekedhik kemawon. Ya tumuli kula nampi sasmitaning dewa. Supados kula swita kalian Prabu Patokol Bawarsari amargi Prabu Patokol Bawarsari menika ingkang saged mulyakaken dhateng gesang kula. Cak! Menapa tak candhak tangane. Drupadi tak candhak tangane iki ora bangga. Nggih. Biasane wong wedok nek candhak tangane mongko rung kenalan mesti ngipatke to. Nggih. Kuwi ora. Malah tanganku diputer balik kempit nang nggon kelek. Wira dalah. Impen kok iso cetha. Rasa ngeyel to? Nggih. Aku terus mlaku bareng karo Drupadi saka alun-alun negara Parang Kencana. Mlaku bareng. Wah, boboku tanpa pepindhan. Terus tak lenggahke nang Datulaya. Ayo nang nggon kursimu kuwi. Aku nang kene. Drupadi mandeng mripatku tanpa kedhep. Aku ya mandeng mripate dheke. Jarene wong tuwa do ngandhakake nek wong wedok mandeng suwe kuwi ateges kuwi rasa pangrasaning ati berbicara lewat mata. Wis iki pokoke bebas wae ukarane ya, Ting. Nggih. Rasa dadak nganggo basa kawi-kawi, bakso kawi ya. Nggih. Mripat padha mripat tempo terus tukul rasa tresna. Tang. Napa niku? Dadaku ana jambune. Godhong waruhe lho. Nggih. Terus tak cedhaki aku karo nembang. Memanesmu nguciwat agawe rujiting galing ngono. Drupadi ngadeg. Tanganku loro-loro campani karo tangane Drupadi temlek. Wah, getih ilang kabeh, Tren. Getih ilang kabeh. Aku mbiyen durung dadi ratu senengane mengedusi wong edan. Saiki entuk putri sing ayu kaya ngono. Inggih. Tanpa taliwara Drupadi abopong gendel. Waduh. Dibopong? Inggih, heeh. Abopong mlebu ning kedaton. Aku dawuh ban, tebahi kasune. Mban krekat nebahi asur Drupadi aboboke. Ngono. Inggih. Kowe kuwatran terus ke critane kiat-kiat. Kowe ora kuat tak ajar lho mboten. Kisahane cerita iki saya suwe-suwe ora kuat ati sama duk. Bayanganmu tekan ndi? Nggih. Bareng tak sarekke ning apa jenenge? Nek kasuri basane apa to? Dilamrung. Aku terus wijik. Aku terus alon-alon jajari para Drupadi. Nggih. Maune tengahe ana guninge. Oh nggih.
guling tak uncalke wer nek kaya areng ngrekep para Drupadi areng meluk para Drupadi guling tak uncalke tiba ning kompor pawon kedaton kobongan gegek ngalor ngidul emban ki do teng siri nang pinggir amben kae lajeng aku ngelilir teh aduh gelaku tanpa upama milik saka kuwi tekan saiki aku ora iso lali karo para Drupadi teh gak iso lali gak iso lali teh gumono mosone maning aku pendak-pendak aku tengok-tengok sore ngematke kulon ana candhek ayu kuning gemrining kaya kencana sinane ning kono kaya ana pasur liyane para Drupadi mripate gedhe banget ya terus ngedepi aku pling ngono bubar konsentrasiku nggih aku nek tengok-tengok ning kedaton mongko ngedep manuk kelangan aku Cecak Rawa nggih kuwi yo suarane Cak Rawa malik kaya cengkoke para Drupadi nek aku ndelok korden kena angin kuwi yo kaya jarike para Drupadi sing kena angin wis pokoke apa-apa tak sawang kaya para Drupadi iki mau nek aku ra eling wis tak kecup teh merganipun kowe ya kaya para Drupadi diangenan teh tambahana brantaning atiku teh srana kowe budhal ning negara Ngamarta para Drupadi jaluken nek kira-kira wong Pandhawa ora menehake kowe ra iso mboyong wala Drupadi tekan ngarepane Prabu Patokol Bawarsari tak tugel janggamu dina kuwi uga teh Prasto Dapatku Gusti kula inggih sinuwun kula nggih pamit madal pasilan badhe mboyong Dewa Drupadi katur paduka Gusti kula inggih sinuwun Prabu Patokol Bawarsari surtente ngati-ati duga-duga digawa ngati-ati aja keri suman slamet demet ora golek setan ora doyan tego yo ana slamet saka kersaning Gusti tak balang boto saka kene muga-muga lestari ngering sambi kala ya Jaya Sudarga mriki nyuwun pamit sinuwun sing ati-ati aja kaya bocah cilik nggawa saperangan wadyabala ya kena ijen ya ora apa-apa mriki nyuwun pamit tambah itu sing ati-ati aja kaya bocah cilik Jaya Sudarga tak antu-antu Praptanira Jaya Sudarga mriki ngestaken dawuh wonten dawuh Dioji kira-kira pirang dina ya lakune Jaya Sudarga wah menawi saking garing parang kencana mriki dumugi tanah Jawi menika tebih udakawis saged setunggal wulan waduh selak modar ning ngenteni monggo tresnaku wis makantar-kantar kaya ngene kok kudu ngenteni sesasi teh piye teh aku wis ora kuat ngambardaning kanan kasmaranku inggih kula aturi sabar sawetawis sinuwun jan wis amin ketemu nang impane kok iso kaya ngene lho rasaku kaya wis tenan-tenano kae inggih mugi-mugi Senopati Jaya Sudarga saged mboyong para Drupadi nek nganti gak bisa tekan kene tak tugel gurune Senopati Jaya Sudarga inggih menika sumanggaken Paduka Purbawasesa piye teh iki cari kesibukan apa teh supaya aku ngenteni Jaya Sudarga iki ora patiya kesuwen iki kira-kira dhewe ngapa apike inggih kula nderek sinuwun nanggap limbuk cangik apa teh menika ugi prayogi kowe tak keparengake jadah desa Milangkori inggih golek ana limbuk cangik sing apik ya sendika ngestaken dawuh kon rawuh mrene njaluk opah pira tanggape nglipur atiku nglipur masyarakat Parangkencana nglipur kabeh kulawarga kedaton Parangkencana mangkat kula benjang menapa mangkat to dina iki mriki ngestaken dawuh ento teh sampun sinuwun weh lah ya syukur saka ngendi iki apik ora ngerti wis bayar ora apik sae sinuwun menika sampun kondang kawenang-wenang
dumugi wonten ing menapa menika siaran-siaran saking internet nggih ngebaki ing menika. Wah, ya lumayan apik. Sing arep saka endi? Menika ingkang ajeng kula manggihaken saking Natayudan. Jenenge sapa? Ingkang nembe viral sakmenika naminipun Prastiwi. Oh, aku tahu nonton sing wong tua begijikan kae ta iki. Inggih kasinggihan mekaten. Ha sing lemu sapa? Menika saking Kulon Progo naminipun Tatin. Wah. Lumayan. Wah, pira Prastiwi ya? Nggih sinuwun. Umurmu pira? Samenika nggih sampun 50-an langkung. Wow, kowe sing sok nyanyi luwung cenanangan kae to. Nggih. Iki ngene ya, Pras. Aku ki nunggu rawe Waradrupadi. Monggo tak kongkon Jaya Sudarga ki supaya mboyong Waradrupadi. Ha jarene patihku. Kowe iki paling ora perjalanane 1 bulan penuh ning tanah Jawa. Mula kowe tak tanggap nembango sesasi. Aja pati-pati laran nek urung sempal cangkemmu, Bras. Pira omongno kontrake ra masalah. Aku ki Nalendra Sugih Bondo Bandu Sugih Brana Picis tak kontrak kowe. Nggih. Nggih kali adik kula Tati nika nggih kula nderekke pawon. Ajeng kesalipun pitel. Pira kowe matur karo aku pira? Nggih biasanipun sekali pentas menika piyai kalih menika 8 juta. Kuwi karo dilatih diesel, Niki panjenengan dipun keparengaken ngawis wong loro 400. Sarene Ratu Sugih kok nyang 400 ya Gelem ora? Hah? Duit Nalendra kuwi murah kapi lho. Lah inggih pun nderek menawi ngaten mboten kawan atus 200 tiyang kalih. Ngono jenenge kowe ngabekti karo nyotak manjeri selawe sik. Nggih. Matur sembah nuwun. Engko nek genepe nek wis rampung. Nggih, matur suwun. Selangkung niki piyak tiyang kalih. Wong loro. Oh nggih kali adik kula. Wis ngono ya? Nggih. Aku tak nonton. Nek ya kuwi peraturan nang kene iki. Kowe nglimbuk cange, Prastiwi Tatin. 10 menit ra guyu aku tak bandem botos kok ngisor. Yalah, payu 200 kok ameng-ameng nyawa ya. Iya. Iki jane karepe piye kok kahanane jejer wis kaya ngene. Ki mergo aku mumet tenan. Bagong Ratu ning ndi dijaluki wae. Monggo penontonku ya mung kuwi. Nek ora digawe beda ngene iki kok ndak mung dibedheki. Nggih ngaten. Wis ngono ya, aku tak nonton nang isor kowe sing apik. Biasane metune nganggo apa metune? Prastiwi kowe biasane metune nganggo apa? Kowe nek umur 50 luwih ngono wis metu dhewe apa pisan? Nggih. Biasanipun ngagem menapa, Mbak? Nggih biasanipun ngagem lagon-lagon dangdut. Wis ngono. Ya teh yo. Kowe karo aku semingkir men dibacutke Prastiwi karo Tatin iki. Nggih ngestaken jauh. Kanca-kanca pengrawit mriki rak nggih sae-sae to. Aja ngeceh kowe. Padake juara 1 kancaku pengrawit ki. Juara 1 Panjat Pinang. Mboten wonten sambung rapetipun kalian karawitan kok panjenengan nika. Tak jawuke abdiku pengrawit ya. Nggih. Karo digayengake. Nggih. Sing kang wis kejibah maju ya terus maju. Nggih ngestaken dawuh sinuwun. Menapa mboten mawi gending kundur ngedaten. Wis rasa langsung mlebu dangdutan wae. Aku ya seneng kok. Oh nggih. Waton sing dangdut Jawa ya aku seneng. Nggih. Monggo dipun aturaken. Ayo pengrawit parang kencana iki
Prastiwara Tanting diringi iki men supaya nglipur atiku kanggo nunggu Wara Drupadi. Iya repot ya ana entuk tanggapan kok. Saka Ratu Gustine awake dhewe iki. Lah iya niki ora apa-apa dirampungi kanthi seneng. Iya. Iki mapan ana ing ya kuwi kelurahan Palbapang no. Ya Sing dianake pendak dinane pendak saben taune mesti ngadani wayangan ya kuwi saka bapak-bapak arisan Jemuah Kliwon ya dibantu saka dinas sosial lan sak piturute kabeh padha nyengkuyu ngadeging pasugatan pergelaran wayang iki. Muga-muga tansah lestari ning sambikala ya nggir. iya pancen ya bener ngono. Peningane Pak Haji sing wis kepareng bola-bali pendak iki rampung mengko ora alet suwe meneh wis pesen tanggal 2020 mesti biasane sok ngono. Oh iya diarep-arep bola-bali nimbali awake dhewe kok ora tok paringi gratis. Kok kaya cuci motor. Iya Ya sesuk gampang no wis tak omongke nek wis ping 13. lho Ping 13. 13 gratis sekali. oh iya Wae diitung wae no. ya pancen ya bener. Matur sembah nuwun tanpa pindhan. Ya Awak dhewe katimbalan sowan mrene ya sagaduk-gadukno. ya Sak bisa-bisa nggone ngaturake nek janjane aku wis matur karo Pak Haji mbok yo diselang-seling bapa wong dalang lontring bantu menika kathah sanget. Mangke lah bubar kula lajeng dipun selingi sinten mangke kula malih selingi sinten mangke kula malih menika langkung prayogi. ngono ya Mak. Iya. Ning nyatane ya ora do kersa sing dikarepe awake dhewe terus Ya ora apa-apa, ora apa-apa. ya Aku ki tenan kok nok duwe ciri khas. ciri khasé piye. Anggere wis dilunasi ngono terus flu. Oh Lah piye Pak Haji rawon ning nggon aku terus nggawake bayarane terus pun ditinggal iki mawon kabeh ngono. Wah, lah wis repot. ya Lah ra tenan to tekane nggon aku ngijoli. heeh ya wis ben ora apa-apa. Lah iya. Ya karang ngono iki anu konsekuensine ana. ya matur sembah nuwun. Ngatos-atos ingkang mapan wonten ing pinggir mergi menika mergi ageng. ya Iki melibatkan bapak-bapak saka Polsek, saka Polres kepolisian padha njaga mergo ya piyai-piyai sing padha mrisani tekan tengah dalan. Dalan sing utama nganti ming separo mula alon-alon ngati-ati jroning mrisani wayang ya aja nganti ilang kaprayitnan ya Nok. ya pancen ya ngono Mak. Mengko ndak ora prayoga kedadiane, ndak ana hal-hal yang tidak diinginkan. ya pancen ngono. Ya. Kejaba saka kuwi ayo saiki awak dhewe seneng-seneng, suka-suka parisuka mangun sukaning manah. ya kanca-kanca komplit mak bengi iki Komplit, sinden ya komplit. ya Sinambi omong mbok menawa ana sing nyuwun lagu no iki kok kaya sepi nyenyet. Blas ora ana sing nyuwun lagu iki biasane aku terus bingung arep lagoke apa nek ora ana panyuwunan. nek ana panyuwunan yo kadang kala sok ra iso. Wonten sing iso digarap nganggo gamelan mesti iso no. Ning nek panyuwunan sing nganggo musik-musik ya wong ora ngaturke musik-musik kok no. ya ngono ya Mak. Iya. Sinden sing tok gawa 8 nek ora kleru. oh iya 8 Wah jan bengi iki seragame kembang-kembang. ya Ketok tua-tua. ayo ya ora apa-apa ora. Kudune nek sing nom-nom niki ya golek seragam sing nganggo kelap-kelip lan sak piturute iki jan ketok luwuk-luwuk banget. Arep dipacak apik-apike ketok wagu-wagu. ya wis ben ora apa-apa. Salah pemakaian warnane salah. ya kaya tembangan sing kepenak Ya. Suka-suka parisuka ngono ya. Ngaturake wigatine bengi iki ya pokoke awak dhewe melu memuji muga-muga Kelurahan Palbapang tansah winanting suka basuki acarane halal bihalal ya sartane apa mau aku ora dene catetan blas karo penyanyi bapak panitia yo arep ngaturake yo bingung no ya ning yo peksa tak eling-eling ana sing ngendikake halal bihalal ana sing bengi iki ngadani hari ulang tahun Bayangkara ya ke-73 nalika tanggal 1 Juli
ingkang wis kepungkur. Oh iya. Ngono ya Mak. Dadi pirang-pirang acara iki no. Ya ora dadi ngopo. Ya sing paling apik ya sak acara wayangan. Dene ora kecunggah ya pirang-pirang acara dek siji niki ya wis apik ya ora apa-apa. Sing penting kelingan karo kabudayane awake dhewe. Ya Les mulai ana mboko siji no. ya Nyuwun lagu kangen sing pundi niki Pak? Kangen Dewa 19 napa sing pundi? ya Kangen sing kangen ngene rasane ngono kae. Rindu. ya engko diaturake. Matur sembah nuwun. ya dibuka rasane sik Mak supaya kepenak dirungokake. Ya. Tak bukake rasane nganggo dolanan kur ya no. Ya nganggo dolanan kur. Larase pelok wae no. Ya Gawe iki desa Palbapang ya ayo ngunekke modernisasi desa supaya desane saya modern, saya gemah ripangloh jinawi ya iso setara dengan kota-kota besar sing dijaluk ya pancen ngono. ya monggo diaturake sak buka saka kendang ya mayo ya